Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para pamirsa. Sawan dewis info wangsul dugi ing sela-sela aktivitas sampean. Bareng kula, Kristina Noviani ingkang badhe nyukani wortos-wortos paling enggal lan teraktual. Online shop inggih punika kegiatan pembelian barang lan jasa medal media internet. Ngelangkungi belanja langkung internet. Satunggaling tiang pembeli saged sumerep langkung-langkung rumiyin barang lan jasa. Ingkang badhe piyambakipun belanjakan ngelangkungi web ingkang dipromosikan dening penjual. Peken Banjarharjo inggih punika peken ingkang dados pusat belanja sedaya wargi Kecamatan Banjarharjo. Nanging amargi wontenipun peken online, peken Banjarharjo wiwit kaing dampak. Inggih dampak positif utawi dampak negatif. Kangge pedagang utawi kangge pembeli lan masyarakat sawentawis. Dampak kasebat saged inggih punika rejeki utawi bencana. Kangge masyarakat mliginipun, kangge para pedagang ing pekan ingkang ngeluhaken wontenipun peken online kasebat. Wijanten bab online shop mboten sekedik pedagang ingkang ngraosaken dampak saking kawontenan online shop puniki. Wanci puniki kita sampun terhubung kali rekan kula Cindy Melani ing Pekan Banjarharjo. Nggih, matur nuwun Kristina. Pemirsa, kula wonten ing Pekan Banjarharjo ingkang dados pusar sade tumbas sedaya wargi ing Kecamatan Banjarharjo. Ngendika ngenani dampak pekan online kali para pedagang. Kaleresan wonten ngriki kula sampun sareng kali pedagang ing Pekan Banjarharjo. Sugeng enjing Ibu. Sugeng enjing. Nggih, kali Ibu sinten? Sareng Ibu sinten? kali Ibu Siti Rokmah. Nggih, Ibu kados pundi sih dampak ingkang krasa kangge Ibu wontenipun paken online? Sadiane sepi. Terus tiangnya mboten pada tumbas teng peken. Tumbasnya pada teng online. Lebih murah harganya di online. Ya nggih sami kan. Berarti sadiane sepi nggih menurun niku ya. Nggih. Wonten tiyang sing tumbas. Nggih. Nika nggih matur nuwun Ibu. Sami-sami. Pemirsa, mekaten laporan saking Pekan Banjarharjo, Cindy Melani Muhammad Ramanda nglaporaken. Anane online shop uga duwe pengaruh gede marang bakul ing online shop kasebut. Kita uga wis sesambungan kali rekon kula Maharani. Inggih matur nuwun Kristina, permisa kula saweg wonten ing salah satunggaling griya pengusaha peken online utawi affiliator. Keresan kula saweg sareng pemilik utawi owner. Matur nuwun, sugeng enjing Ibu. Enjing, Kali Ibu sinten? Ibu Ati. Kados kondisi dampak ingkang kaos kangge Ibu dados pengusaha ing bidang online. Alhamdulillah semenjak jadi afiliat TikTok karo Shopee saiki, alhamdulillah wis bisa ngebantu keuangan bojone ya, terus bisa nabung kanggo investasi, bayar-bayar utang-utang. Sing paling utama saiki bisa membuka lowongan pekerjaan kanggo tangga-tanggane. Alhamdulillah. Nggih, matur nuwun Ibu. Sami-sami. Mekaten laporan saking griya pengusaha peken online, Maharani Muhammad Ramanda nglaporaken. Mekaten ingkang saged kula aturaken, nyuwun pangapunten menawi wonten lepat, kula nyuwun pangapunten, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.